Putra Manggala. Semangat, kudu semangat yang bergawe, kudu semangat. Gak oleh kelemar-kelemar, kudu semangat. Kok iki lho, mana? Hei, lo harus. Ayo, Jess. Nek rusuh, ya disuki. Loh. Nek iso salto, nek iso tapi. Oh, ayo. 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 Awas. Ayo. Macan putih ganti satu.
menika nggih menika macan putih balut jeruk niki. Saiki viral maneh. Apa? Kan macan putih balung jeruk. Iya. Nek iki macan ndi awakmu? Macan putih Lubuk. Ambil. tambah. Des. Ojo riwariwi. Solah iki jalukane toyo iki model lawasan. Dadi guyonane saiki gerakane sing akeh. Mergo iki bayarane larang, toyo njaluk ngono toyo. Ya. Ojo riwariwi, solah. Ya. Dadi ning mari solah blok-blok glondong, mari ngono solah maneh ojo riwariwi. Ya. Kaya aku tadi mari sholah glondong terus mandi sholah maneh ngono ya aja riwariwi. Ya. Dadi kaya aku sholah ya iku mau. Aja riwariwi awakmu ngono iku. Iya. Kok enak iyone iki lho. Blon, ayo ngene lho. Tung tak tong. Salah. Iya ngono. Yo. Remak ngono kok aneh-aneh. Kok nek wis tuwek kaya remak kaya aneh-aneh sing ngene sing bahasane yo dasmu ngelu kemakan keclongo. Gak ngono, lunyu katanya mlaku ngene iki wedi kepreset. Wong sikil kepreset loro, ndane tangan sing kepreset. Keseleo aku nggo. Aja sampe. Nggo aku ngene piye? Wis tahu menika ono sing tahu, wis ono sing tahu. Nek aku burung tahu nek Adis wis tahu. Hampir permanen itu. Matamu ah. Wong ada setro-setro kowe. Ayo, lho nanti nek. Jare salah. Iso. Lah iso. Wong salamu mek ngene. Loh, iki seperti gerak. Ya, tutuno, Cis. Gerak. Tutuno. Seperti gerak. Dari awakmu gerik. Dari gerak-gerik. Ayo, sholat, Cis. Cis Ayo. kita bui comel. Ayo, sholat. Ayo. Nek iso sholah. Iya. Bersama Mas Adis. Sholah atraksi, iya ta? Iya. Sholah atraksi ta? Atraksi. Atase. Ya. Loh, bahaya ini. Bapakku ibu simpan tanganku anusar mbakku bertanya mbakku bertanya melu enko pancen limatnya lagi leloro melu enko pancen limatnya lagi Aku gak salah golek berkat rek. Wong kene-kene salah temenan yang golek berkat. Ya piye arek iki. Sing mau aku goblok wong. Kaya aku mau ta. Lho be kaya iku mau. Ya. Tapi gak penak sih, penak. Penak ta penak, gak ngono rek. Tutuk tak kono koyo mang, tak kono glundung ngono lho. Tulung tak gludung ngono. saiki lah. Saiki ta, Cis? Saiki. Mari sae lho. Ayo, dan cepat Cis. Siap. Ridadun koplo.
Oh, ayo. Ayo. Kene apa? Ditawar. Gak apa-apa, awakmu gede kudu cilik-cilik kok. Cilik wakeh. Gak apa-apa, anggapnya pijet nil. Oh, anggapan pijet. Nil lu iki sing nil lah tanah. Ya apa ya sita seneng aku. Pacar ngono wakeh lho. Tapi kena lagu. Kali itu Jess disawat karo basreng sing wis mambu. Gak oleh, gak bareng. Gak bareng lah. Sakno yo, iki Om Adis wis tuwek. Gak oleh. Om Adis wis tuwek. Wis arep kate apa, Jess? Gak oleh dateng basreng kok. Nek oleh. sing ngungkul gede iku lho. Carane nek ngantem Mas Adis ana sarate. Ana sarate yo? Gak. Ana ngono lho. Ana. Kena ge tambah. Iya. Ana sarate kaya biasae. Iya. Piye? Carane iku mang awu leket. Ketalewu. Ngono ayo pat. Heeh. Lagu apa? Gelandangan. Nek gelandangan kurang rusuh. Kurang, Jess. Nek gelandangan ini kurang rusuh rene yo. Iku jane wis elek tapi kurang elek. Yo, kurang elek. Padahal wis diwedaki yo. Elek kurang elek. Soalnya nek gelandangan gak ngono iku. Gelandangan yo rusuh. Biasa nang luru Gelandangan iku rusuh. Wong gelandang kok putih, rusuh. Habisnya nanti gitu. Karo sedih mati balene. Ya ampun, nang kali-kaline wadono wetan kono ya. Sing sabar ya. Nah, ini ki cocok. Elek atau elek? Jess, ya apa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah kena genang omah mending bayar makan. Loh ditantang gelut Jess. Loh ditantang gelut kok. Wani kok gak? Ijen aneh ijen. Ora apa-apa ijen. Kering sudah rasanya air mataku, terlalu banyak sudah yang tertumpah, menangis meratapi buruk nasibku. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Langit sebagai atap rumahku dan bumi sebagai lantainya. Hidupku menyusuri jalan sisa orang yang aku makan. Jembatan menjadi tempat perlindungan dari terik matahari dan hujan. Beginilah hidup yang Kalau monggo welase sampai terus ini. welase gede pada Gusti pareng-pareng monggo selalu matur nuwun.
iki enek saweran wake awakmu dikon renang saweran akeh ambek teh pucuk awakmu dikon renang sawerane akeh awakmu dikon renang hidupku menyusuri jalan sisa orang langit sebagai atap rumah atraksi Jis kamu renang sih hidupku menyusuri renang ambek jalan Kini sudah rasanya air mataku Terlalu banyak suka yang tertumpah renang gak iso ta Jis kowe renangi gak iso tak urui renang ki ngene lho delok ta kakang masih Iya. Agak serenang. Langit sebagai atap rumahku. Anggrek, wis kesentrum mataku mbok nyula ambek wedi. Kok ya iso? Raup. Ana penghinaan ya. Pelecehan. Termasuk pelecehan. Penghinaan. Tidak ada nalurinya kamu. Harus ngerti juga. apa Mas Alat. Mas, ketemu lho. Aku mau katanya ya, Mas. Ketemu lho. Aku mau bayar lah, Mas. saya nggak rela laris ya ya iku saya nggak rela laris oh yo Jis ye sawerane mau duit sak gebok karo ngombene es kucuk Teh pucuk. Kon tenang jeblokan. Modar cangkemmu ah. Ngantek rambutku mbok lemah. lah ya iki kok aduse kok endi lah ngono Kanan sili. oh iya tenang aduse saiki pewenak nang ngampungan dhewe tapi waduh pandan sili rekreasine wong bareng lho renang nang ngono cocok Renang nang kono, nggo broto kodhok kono. Nggo broto kodhok ayo. Kok kono kan? Kae iki ditutup ae. Ana jalan iki. ngawur pandan sili saiki terkenal toko Jakarta takok winginane WA aku gerau ngene lho rau Kayak arek cilik gak iso raup. ayo ora kok gak iso Ya Allah. Awakmu iku guguk raup. Ngratakno bretokan. Oh, kaya raup ngono ngratakno bretokan apa to? Lho tak gak sih yo ngene. Hei, Andi. enak tak tamu dong lho. Toyo lho, bro, toyo. Ya toyo. Ya, wis ya. oh jarine toyo tenang ae Oh iya. jarine toyo tenang ae kok buyarane sampai jam 7 Yo, jam 8. Insyaallah jam 8 nanti buyare. Heeh, ojo ngawur lho temenan, iki mang iwulah to toyo. ngomong enteng Goro ono barang ono batengan barang. tadi siji kok Pokoke rong bengi gak turu blas kowe. Magrib bapak ngantuk sampai mari magrib. Pas mago matamu. Biare bengi. Ayo. yuk mlaku ning kutha apa ndi kutha ndi Mimi nyambungan oh ngampungan bersama Cekar Putra Manggala
Hari maghrib. Dan satu game para lalu para dan sudah senang mendatangi suatu dalam satu terpanam. Kalian menjual langsung pun atau masih datang dari budaya Pangongolani. Kita meninggalkan dan perangkat dan bisa dimuara Bandung.